Soromonyo. Hae. Wabarakatuh, kembali lagi di channel Vindo Soromonyo. Hae ya. Pagi kali ini guys Mbak Lipa HP masak pagi. Soale opo? Soale HP lewat. Mendarat guys. Mendarat. Tak ludek isik. Apa jenenge iki? Kuwi lho, luwah apa tawar guys. Ini tuh kebenaran. Tak ada. Ini tak ada. Ini campur tempe. Ya wis, tak umbah sih. Oke guys, saya dulu tempe belum teman-teman. Sambil tahu butok rumahnya. Lupa. Awal apa itu? Awal apa? Wah, gelisek dulu. Silik guys, guys. Patanan kok orang kayak di sini. Kayak nenek nunggu. Bingung teman-teman. Artinya nek nang ngene kan biji gawe loro-loro. Sisan ada stok. Ini tak butuh campuran guys. Panggang guys, panggangnya digoreng dulu. Terpindah guys teman-teman. Dan rambut goreng dulu ya guys. Cuma loro tok bukan goreng biasanya aku seneng loro tok juga sih. Ada bumbu dulu ditambahin. Oke, ada bumbu lembaran kanggo bumbu lek guys. Ada nene rati tok. Mbak ora diadai. Masalah ada iki gampang. Wong buak ngene iki buak makluk ngono kuwi kaya diresiki kok. Mbok kira ora tak resiki ya. Iki ya diresiki. Nek mangan nek gue sembarangan nek mat ngono guys ning kono nek ning ngarep ngono kuwi. Tanggerak gue ning isor ngono kuwi ya tak pingko bar iki nek wis bari aku tak resiki ngono kuwi guys. Gawe bumbu sik ya teman-teman. Lombok brambang bawang kemiri. Kita ngeceki brambang sik. Aku bakal tak lanjut jam 7 guys. Cilikno guys. Cilikno guys, pateni guys. Ya. Ora jengkatan, jelas ora jengkatan. Modele kilo 200 sih lali ra jengkatan. Apa nek ketok iki nek ngene pas aku cek dhewe. Api ada yang ngucusin dulu. Mak. Api bagus. Aku tak menyela.
Apa gundul? Cara mana iki mbok enteki malah apik iki. Iya, malah apik, iya. Anu potong bros koyo apik. Oh, rasa bros-brosan gundul ae. Gundul lho. Ya. Ora kok saulin. Apa? Gundul anu. Ya sangune 5.000. 5.000 ae ya. Engko bengi nyadung kene Vio. Aduh kok sunat to. Iya. Lho lah kok apa nek dek bak turun bros sunat kabeh. Tembok ewahno. Iya piye tak ewahno, aku masem gak gelem, aku buah terus kok masem gak entuk buah akeh aku. Ndang engko buanem tak pek aku. Kurang gawe lah nek tak pek aku, nek aku sing ewahno. Aku kok ngantek genek sing buah iku lho kok sak merah sak titik buah kabeh. Ngontok gula pirang-pirang plosak. Alah kedek tinggal modal. Ada manuk entuk gula. Entuk lah. Kok bar kuwi bar ewah sunat ewah mantu, bar penger sing buah. Kari Pak. Yo jadi buah yo wong nang kok sedang pirang tahun, 2 tahun tenan. Sing buah ya akeh nek jekan wong aku buah. Lah nek aku meneng ora buah yo. Kene ne. Bosen kok ewah-ewah ae ngono. Lah wong aku eri Pak iki ndek ngenane nek mantu kereta lah itu. Ada gambaran aku nek apa? Kaya buah. Lah wis sunat Ya, kae. HP-ne dikene aja. Ora ya dikongkon kok. Dek kae Mas Pak Mas. Ayo iki wis jam 7. Iya, ayo. HP-ne mloke omah. Apa? Ya, coba mulai. Kok omah? Yo. Piye? Sok ben nang kabeh. Lah, sok Namanya sapi sunat. ben. Wae ping loro sunate ping 1. Yo, dadi ping 3. Walah, kok jaluk ewah ping pindho? Ulang tahun. Bayani. Kayak montor ya wis HP-ne. Wis kok tak terne misal. Ya. Beh, Mbak Mor, gue asik. Jam itu. Sampai Reina. Kayak guys, semuanya ngulek. Ketok sekali Mbak Lipa. Ini aja. Lombok, Rembang, Bawang, Tumbar, Kemiri, Kunir. Mericone entek, gak nanggung merica guys. Aku nek gak umrek nek gak karo ngene gak iso anu guys, ngadeg ora iso. Tak lembuske dulu ya teman-teman. Guys, wayahe nggongso bumbu. Bumbunya digongso teman-teman. Masak sekesuk untuk masak ya itu. Sambil. Minyaknya kurang gak lupa. Oke, tak tambahi. Cuma tetap goreng gelambang, gelambang goreng. Tak siap nih santannya dulu ya teman-teman ya. Tunggu itu guys. Sambil seger ya Allah. Oke, kita gosok bumbunya ini. Bumbunya seger teman-teman. Gue mana gak dikoreki terus bumbunya. Panjangnya ambil alih guys, saline lali. Saya mari sedep iki jere. Wow. Tempenya langsung sekalian. Bumbunya biar untuk merasuk sik ya guys ya. Segune wis mateng, kingko mateng. Karek pupuk maja.
Nek ngene iki enak. Nek engko wis dikeki apa jenenge, guys? Santen nek. Lemprek. Wis apa, guys? Ini tawel. Masukin. Walah koyo iwak amne. Seger, masyaallah. Tewelnya siji tok, apa loro ki kakean kok mesti ngantes berapa hari. Aku tak pindah ya, seminggu loh. Anti sini. Terus enak nih. Mbak Tipa ini masak nih, kayak juga kurang ketok sih. Alpin kayak gitu. Wow. Mantap. Menunggu mau. Terus juga ibu yang bang goreng. Wes bar guys, mateng wis ayem. Segone mateng iki mateng. Mantap. Nah, seperti ini. Yes. Tentang ini umop dulu. Habis ini Mbak Ripa tinggal isah-isah. Emang jadi aku urung nyapu isah-isah. Masak dhisik. Biasanya aku nek tang turku nyapu isah-isah hadang sego. Kok masak guring tanya aja berhubung nanti mau rewang. Jadi ini ya masak dulu. Masak nasi omah ngono. Pokoknya dipangan ora dipangan ini tak cepak ini. Tapi nek ra dipangan aku kono bojone guys. Mau masak makan kono kuwi. Mau angkal. Wis ngop ya. Terus salami cek ijo. Wis mateng. Ayam guys, iki blambang gorengnya. Untuk kayak tuan. Wis. Yuhu. Nek ngene iki gak sampai apa jenenge? Panggang. Tawel dan tempe. Gak sampai mambing. Tutup PC, tutup dulu. Ini tutupnya. Terus mateng ayam. Karena isah-isah lo guys. Mau tambah durasi. Oh no. Buat isah-isah ini. Juga ada yang gitu. Ember. Tapi ya. Nek cepet dinggo ki mang apa gawe dinggo ora tak kesampun. Monggo guys sarapan guys sayur tawel. Sayur tawel guys. Enak loh. Ambek panggang loh guys. Jadi mbek iwak walah ngono. Mbek iwak. Wes ya teman-teman tak isah-isah dulu. Udah selesai guys. Wayahnya bilas sih. Ceko sayurnya dicek ini. Jadi ini kita coba ditanya esok randang bergawe. Kulino kare.
Esok kadang tak baru bar. Wegah jam 09.00 kita wis wegah ora. Mute wis dene. Napulah esok ora ndang saton esuk yo wis. Engko wis ora kudu nyapu. Apa nenek marah-marah. Kok beli mulai ke pasar gitu. Bisa. Wah lucunya aku ini lagi marah-marah itu bersih-bersih. Nggak ngomong nggak mangan. Melayunya yang mangan. Udah lupa ya. Ya wis kita jadi kecuali esok nyayur banget. Buat yang lewat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ojo lali bisa banyak-banyaknya di bawah. Iklannya di skip. Dan terus Dino bayaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya dadah.